wong Islam ning maling, ning lone iki ana apa ora wong Islam ning maling? Maling ning Islam ana apa ora? Onten. Ana wong Islam ning maling, dilalah sing diadepi pilihane antarane maling wedhus karo maling babi. Babi regane 5 juta, saiki wedhus ge amblek api kaya ngopo awake paling 1,5 juta. Takoni, milih ndi? Milih wedhus. Jare apa? Ha mergo wedhus halal. Iki maling pekok apa piye iki? Wong maling iki kudune golek sing paling larang. Ana maling kok mikirke syariat kan maling pekok, Pak. Menurut kaidah permalingan malinge goblok. Ning menurut kaidah agama alhamdulillah ana maling kok mikir syariat. Paham gini Pak nggih? Dados niku makane Kanjeng Nabi ngendika fi qalbi sya'ratun minal iman. Nek ana wong ning atine ana iman senajan sak rambut, kayane ra tau gelem salat. Ning ndekne nek kon ngremehke Gusti Allah ora gelem. Sayadkhulul jannah bakal munggah swarga. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Iki nek ra tak terangke sampean kayane meng gleleng-gleleng wae uripe iki. Wong tiyang sing ning jero atine ana rambut apa ana iman senajan bobot sak rambut, Pak, nggih. Niku tetep bakal munggah surga ning mampir neraka. Ha saiki jal mampir neraka. Amin Allahumma. Oh maleh to saiki piye karepmu iki? Mudeng mboten? Lah, mila saking punika ingkang kula maksud niku saking abote kalimah la ilaha illallah, wong sing rupane kaya ngono wae, kayane ra tau salat iso potensi munggah swarga. Ning nek wong kaya ngoten niku, Pak, ya dolan-dolan sik nang neraka. Biasane jajan tempura iki dadi tempurane iki. Ngoten nggih? Lah, para rawuh ingkang kula mulyakaken. Mila Imam Ghazali. Imam Ghazali punika wonten ing Ihya sak kemutan kula. Teng surga niku, Pak. Teng surga niku lawange wonten nek sing disebut Quran nek betul Pak wonten 8. Firdaus, Aden, Naim, Ma'wa, Khuldi, Maqamah, Darul Amin, Darussalam. Teng surga niku sing ngleboni wonge dhewe-dhewe. Surga sing paling dhuwur cetha para nabi anbiya wal mursalin. Nah niki saka penghuni surga ngendikane Imam Ghazali iso didelok saka kepingin-kepinginane utawa penjalukane ning jero swarga. Contoh, misale ana wong ngloning jenengane Solikin ngintip swarga. Di Solikin ndi? Mesti ana iki. Niki ngendikane Imam Ghazali. Solikin buka swarga sing paling dhuwur dhewe, sing isine para nabi, para syuhada, amilin, sholihin, muttaqin. Dibuka. Ternyata krana isine wong sing ikhlas lil arifin kaya wanika. Teng swarga paling dhuwur isine wong-wong sing do salat. Lah kok salat? Krana wong sing tresna kalih Gusti Allah iku penjalukane kaya nabi, penjalukane niku kepengin salat sing ra ndhi rasa kesel, ra ndhi rasa ngantuk, ra ndhi rasa ngelih. Pun ngaten mon Pak, kula tak takon. Jenengan iso mbayangke mboten nek Kanjeng Nabi Muhammad munggah swarga kok ming jalukane ning malaikat njaluk kepengin numpak Pajero misalnya. Apa Pajero? Panas njaba jero. Kaya ngene iki. Mudeng mboten, Pak? Kula jenengan ora kebayang Kanjeng Nabi sing diceritake kaya ngono akhlakul karimahe, kaya ngono kencenge ngibadahe, utusan Gusti Allah paling sempurna kok tekan swarga kok pengen njaluk aku kok kepengin numpak Pajero ya ora kebayang. Kanjeng Nabi mesti kepingine iki apa? Salat sing ra ndhi rasa kesel, ra ndhi rasa ngantuk, ra ndhi rasa ngelih. Nek kula jenengan munggah surga arep njaluk ngono apa ora? Ora wis ora. Mula Solikin mandhap ning surga sing isine wong-wong sing seneng ibadah wajib, syukur-syukur ngibadah sunnah, maksiat ya sithik-sithik. Dadi salat terus ning maksiat cilik-cilik jalan. Alhamdulillah. Ya ora apa-apa kok, aja mending wingi ibadahe kenceng. Niku nek ngendikane Gusti Allah golongan muktasidun.
dibuka isine wong ngloning tapi sing sregep sapa masjid ning ya kadang ya ngrasani mariyati ngono ki lah ya.